Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul bi lisani yafqahu qawli amin. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan lan kawilujengan khususipun sedherek ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmani rohaniyahipun dohilan batinipun, lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diangkat kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang digampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki yang kathah mlimpah ruah kala ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur niki channel Solawe Mbah Suntara badhe mbabaraken utawi medharaken perkutut berkaturanggan Dewa Sabdo. Sadèrèng wedharaken dalem niki dikancani Bagong Sigagak Rimang niki kastian dhuwur ngancani kula. Nah niki perkutut berkaturanggan Dewa Sabdo para sedulur. Perkutut menika dalem badhe kula wedharaken, badhe kula jlentrehaken kanthi sak rena-renane penggalih. Dados para sedulur kedah mangertos sejatine perkutut berkaturanggan Dewa Sabdo. Napa toko diwastani Dewa Sabdo? Dewa niku benda utawi barang. Dewa niku panah busur. Sabdo niku ngendikan. Jadi benda utawi busur niku ingkang sampun dilepas upami Jawa niku kanirya japanipun diwastani Sabdo Pandhita Ratu ingkang sampun dipun ucap boten saged dipun baleni malih. Kados diwastani Kresna tumetesing wasta. Jadi Kresna niku ireng, tumetes niku pun tumempel, wasta niku putih. Jadi barang yang sampun tumempel dan barang ireng sampun tumempel barang putih boten saged dipun busak, timbul saged dipun pendet. Iku unen-unene perkutut berkaturanggan Dewa Sabdo. Niki dalem badhe medharaken perkutut berkaturanggan Dewa Sabdo mendhet saking kitab Al-Kimari karanganipun Ahmad bin Junaid bin Umar. Iki badhe kula terangaken, kula jelasaken kanthi sak detailipun. Dados ciri matine perkutut menika rena-rena lho. Dadi pamimbakah perkutut berkaturanggan niku mboten wonten telase. Kathah diwastani dasanama. Dadi kathah nami-naminipun. Ini dalem kula badhe kula wedharaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim kang paring welas paring asih. Lillahi kagungane Gusti Allah. Alamin kang mengerami saalam dunya, saalam kono. Di dalam badhe kula wedharaken, kula jentesaken dados saalam kono termasuk perkutut berkaturanggan menika isen-isenipun teng alam dunya ciptaane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dados dalam badhe mendhet
teng kitab Al-Kimari yang menika wa minha sawatul Al-Kimari. Wa minha niku setengah sawat, suarane anggungane perkutut niku beto donga. Dadi beto donga. Robana anjili ariskiko. Dadi robana niku duh Gusti pangeran kawula, anjili niku mugi-mugi turunaken rizkiko rezekine kawula. Mayuhibuni man sapa kang seneng ni ing dalem ingsun. Warobiani utawi man sapa kang ngramut perkutut ni ing dalem ingsun. Jadi unanane perkutut niku wa minha sahwatul Al-Kimari robana duh Gusti pangeran kawula, anjili mugi-mugi turunake rezekine pun ingkang ngramut perkutut berkaturanggan. Mayuhibuni kang seneng ni man ing ingsun. Warobiani kang rawat ni man ingsun. Di perkutut menika dongane niku ndongaake tiyang kang ngramut ingkang nyenengi diturunake rezekine kathah barokah wing barokah. Wa alamatuhu utawi alamate perkutut ciri matine ayakuna ing dalem ana fiduhri kulugihi balyadun apa ulu kang teh. Jadi fiduhri kulugihi niku sakjabane gulu enten rupine petak. Putih satu le. Balyadun ana ulune putih nang gulu setunggal sakjabane gulu samping leher. Jelas ya. Iki wonten manfaat wonten barokahipun. Terus perkutut menika termasuk perkutut ingkang langka, ingkang unik, ingkang istimewa. Iki sukune pangkale niki junjung derajat. Junjung niku saged junjung derajatipun ingkang ngramut perkutut berkaturanggan gendhewa sabda. Lah sukune niki sukune Sri Mangempel enten pethae. Jadi saged ngempelaken dalan rezeki. Di gendhewa sabda junjung derajat Sri Mangempel. Dadi saged junjung derajatipun ingkang ngramut Sri Mangempel saged ngempelaken dalan rezeki saking wetan, saking kidul, saking sangaret manunggal ngempados tunggal ingkang perkutut ingkang ngramut perkutut berkaturanggan gendhewa sabda. Dan iki korek kula hitungi loro. Tunggal alih ke sekawan gangsal 6 7 8 9 10 11 12 13. Diniki satriya pemanahan lho. Gendhewa sabda satriya pemanahan. Di dalam anggaran ngramut perkutut
medhalaken pekutut berkaturangan Gendewa Sabda ekor 13 Satra Pemanahan. Mugi-mugi wonten manfaat, wonten barokahipun. Satriya niku pemberani pemanahan niku manah ingkang saged nuju napa ingkang disejo lan dikarepe. Baik kasempatan dados sanggene kula medharaken pekutut berkaturangan Satriya Pemanahan Gendewa Sabda. Kula cekapi semanten lur, pablih wonten atur katane kula kirang trap kang sae. Nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi, kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita